Nyone panas gawe ati gerah. Kerja keras ngecat atap gawe urip tambah susah. Awak lelah kudu nyerah, pasrah. Halah, ruwet. Ra usah ruwet, langsung ae nang Penindo sing nyediakno material atap mulai teko rangka atap, plafon lan aksesorise. Alamate ono ning Jalan Buntaran nomor A1 Tandes, Surabaya. Produknya dijamin berkualitas, mereknya jelas terdaftar, gak perlu ono pengecatan. Regane jelas terjangkau, gak bakal gawe galau. Ngenteni apa maneh? Tuku material atap yo nang Penindo, jagonya atap.